Wis temerap. Durung. Tak tilikane kowe. Lah ucul kabeh ra iki sih. Bu. Loh, loro miring lho miring. Aja ngono ta, Mas. Iku kok sing jero wis ucul. Gejene iki sing ucul. Ijo ucul. Pak Ije. Ije. Ijo jalan aku. Oh. Wis. Wis. Thank you.
bikin surga. Ayu Fernanda, luar biasa, malam hari ini.